Wah, aduh. Nuwun pangapunten Bu Kulon. I'm sorry. Yes. Sungkem pangapunten kula kanca Bu Kulon. Yo, yo, yo. Kita iki mau temekaning pati. Aduh. Pancen iki. Kula menika wau mati. Matur dinyo jikalau boten panjenengan pertolongan menika wau sagedipun gesangipun kulanipun mung nami boten suksesipun mesnehipun panjenipanipun. Wes kita bisa urip. Ayo gak ayo. Nanti mulun didandani kita yuk kudu melu dandan lho. Ngono dakuane kurang. Wes to rasa kuatir. Ayo mulun dandani supaya tadi pendito mudo kan bagus. Yen ning talaga gak dilangi. Apa jenis utek lagi? Tangan utek mati. Nah, toko capok lah bagung nang wis manteng. Ngasto pusaka tumbak korolan pusaka ngalado. Kata makin lah bagong kan dusto dewa Drupadi. Sirna memadyani kepalanya. Lah bagong ilang ujite badar pusaka ngamarto jamu sekali pusaka. Kasih suci Durayu mengkono itu maturmu ya itu kok dia tak ngacuan tidak berani gimun riko nah yang berkain mantu mau itu aku tunyo yang sirno mengkono Yai Odo Bakti taksih suci lagi. Kabukti ini datus bagun menikwau jamu sekali mau sodo. Oh inji sing pisok mata ini bagun menemukan coloko we bagun. Yes itu bon. Niki kulau pikantuk niki. Niki napa niki? Tumbak koro melek. Oh kulatannya koro cepe. Dudu niki dimasuk del. Iya, matur nuwun bisa timbul pusaka krana kowe. Matur nuwun ugi. Kepon jasa. Iya keto. Simun konde rek wangsul. Ya sayu diaji. Karena rangke kene wong dibagong aku kaya to. Ha iya. Ya semen. Koko Prabu dari Badi Wangsul pancol dari tentrem. Ulu Badi Wangsul makin gak?